Keuntungan gawe konten video berdurasi panjang. Disambi karo nyapu nang ngarepan omah, masalah suket men bojone bae sing beduli. Enake gawe video berdurasi panjang, personal brandingnya dewek kuwi luwih cepet kebentuk dan wong-wong juga luwih cepet mengenal dewek. Keuntungan lainnya, gawe video berdurasi panjang selain diposting nang FB Pro, juga bisa diposting nang YouTube, TikTok, Instagram, dan snack video. Jadi sekali ngonten bisa diposting nang aplikasi lain. Tapi, tapine tiap aplikasi kue algoritmane beda-beda. Contohnya baik nyong posting VOD nang FB Pro FYP, tapi nang aplikasi lain belum tentu FYP. Nyatane pancen kayak kue, mungkin personal brandingku urung terbentuk banget. Jadi audiens nang aplikasi lain urung bener-bener mengenal nyong kue sapa. Ya orang masalah, tetep gas bae ngonten nang aplikasi lain sampai FYP. Nek ora enake gawe video berdurasi panjang, gue memakan waktu banget. Katone ta videone simple ya, kur nyapu-nyapu tok, sing merek ribet gue gole mindah na tripod. Contoh, nyong lagi nyapu nang posisi kiwe, tengen, ngarep, utawa mburi, posisi tripodnya gue kudu pas. Intine nek gawe video aja searah tok, soale men kontennya dewek dadi menarik. Mbak, tapi nyong urung bisa gawe video sing beda arah kok. Awal-awal pancen angel, sing genah anu ribet karena urung terbiasa. Bisa gawe konten sing searah, contoh nek Rika Agi Madang digawe konten. Tapi please banget ya, khusus nggo pemula. Aja sering-sering gawe konten sing isine sesuai video gue. Sesekali isi kontennya diisi karo hal-hal sing positif dan juga bermanfaat nggo wong liya. Men jumlah penayangan video Rika dadi naik, tapi ya ora langsung naik, intinya ya tetap bertahap. Nikmatilah selama dewek agi berproses.